Alhamdulillah. Matang bener. Enak ya. Dia matang nang kuburan. Madang bareng nggih. Enak, Mas. Konjo cepet, Mas. Makan. Iki sing teng mriki lengganane Chinese iki kathah. Nggih. Ngon mbok mati ra ngono kowe. 20. Nek karo koyo. Padha njotok ya 20. Nek ana daginge. Ana kaya rea. Ntar daging lho. Ya cekal.